Ayo yu nggawe jaminan dhewe anake ben gak jajan ae yu. Iki lho cukup oka mbek terigu seprapat oleh cilok menul-menul isine ndok gurih yu. Iki lho yu resepe. Pertama godhog banyu 200 ml, dikei cacahan bawang putih, dikei setengah sendok teh uyah, sak sendok teh masako ambek lada bubuk, diudek-udek dijarno sampai umop. Karo ngenteni banyu campuran bumbu ki umop, njukuk ada terus campur 120 gram tepung tapioka, 130 gram tepung terigu. Nah iki diudek-udek sampai nyampur kabeh terigu mbek okane yu. Bar ngono kei irisan bawang pre ambek seledri. Nah balik ning godhogane mang urung umop, iki sebelah ndadar ndok gawe isian yu. Nah iki akhire banyune umop, iki diangkat terus untek ning campuran tepung terigu karo tapioka mang lho yu. Diudek-udek nganggo sendok soalnya iki sek panas. Nek wis ngenteni anget terus kirane tangane gak panasen, diuleni nganggo tangan. Gunane diucel-ucel terus yu sampai kena dipulung, dibunder-bunder ngono kae. Nah pas ngene iki aja lali ndoke diirisi. Nek wis ngene juga adonane pipihno isane ndok, terus glintir-glintir ngene iki sampai bentuke halus ngene. Iki diglintiri kabeh sik, nek perlu sak jero majak kabeh mendang cepet yo yu. Potangganem kiwa tengen iku diceluk pisan ben melok sambatan. Nah iki wis bar kabeh lek nglintiri yu, halus-halus ngene iki lho bentuke. Iki terus digodhog ning banyu molak-malik, aja lali dikei minyak ben gak kantel yo ciloke. Nek wis umop, nek wis pengapung kabeh ngene iki dijarno sampai tanek sampai tuwek ling godhog ben mateng. Soale iki ora tak kukus neh yo, cukup tak godhog sekali ngene iki wae. Baru terus diangkat ditiriskan. Lho iki lho yo hasilnya membut-membut ngene iki yo. Iki cilok isi ndok, dicocol bumbu kacang.